Enteng duit, Bu. Lah ta sakniki kados zaman bae nggih aduan. Oh. Kalih gangsal ewu. Dan lontong tos tunggal kali ewu. Abot? Ngagem bentuk gedhong. Dan iki tumbas ngen banget tadi. Tumbas rone. Tumbas. Tumbas gangsal sewu. Niku napa nih, Mbah? Itu Sayur. Nggih. marane kulinane jangan. Walah. Timbah. Lontong napa niki? Sayur lodeh. Lontong sayur lodeh. Oh niki dijaga kirian. Ambles mboten? Oh. Kelilingan ngeten niki. Nggih. Kali Mbah sinten niki? Niki Mbah Patemi. Lontonge nggih tasik panas nggih ngaten niki. Oh nggih, nembe mateng nggih. Nggih. Iki sampun adem nggih. Oh, pun adem. Oh, ngaten sampun adem. Nggih. Ampun kata-kata Mbak, wargen nggih. Nggih. Oh niki sayure. Sayur nopo Mbak? Sayur kates kalih terong. Kates kalih terong. Nggih. Terus nonton lawahe lho, Pak. Lho ngeten mawon. Nggih, napa ngaten. Ini mboten napa-napa. Jenengan kersa. Kersa Mbah. Mboten kersa niku lho. Temen kadah lho, pesen kita sendok. Lho sendoke. Ngaten iki. Oh ngeten oh ngeten saged. Oh nggih. Amit sewu. Niki pun kagem bae, sedanten. Nggih, pun. Terima kasih nggih, Pak. Nggih. Teman-teman yang lusuk di pedesaan ya. Ini saya juga belum tahu tempatnya, masih tanya-tanya. Sebenarnya kota ini, tapi kok ya ada ini ya. Tapi ya toh, Pak. Tapi desa. Desa iki tapi wong ki mau tengen mbok delok iku. Jajale penonton didoyo ngono. Iki kota apa desa lho. Dalane halus ngono, dalane pavingan ngono ae. Iya. Biru alas bro ya. Kayak ngene kok. Foto-foto piye to, apa sih? Busuk temen ya. Bojonegoro itu uniknya kayak gini ya. Jadi apa? Pelosok pun jalannya bagus. Ada lontong opor Bu Endang. Iya. Ini melon ini ya. Oh, melon. Ada lontong opor Bu Endang. Lontong opor, Bu Endang. Jalannya kayak gini. Halus ya, halus. Tapi dalam hutan ini ya. Jadi Iya. Samping kanan kiri itu hutan ya. sawah itu. Ini ya hutan kampung lah. Hutan kampung.
Bu, badhe tanglet. Badhe tanglet. Itu mereka Pak Sado. Kita mriko. Nggih, wis mungkin ten warung dengan warung Mbak Rum, ini warung Mbak Rum. Oh, ini apa? Nggih. Nggih. Cek pron neh temen ya. Sejauh. Cek atur. Oke. Iki lanjut meneh bolo. 2, 3. Iki lanjut meneh bolo. Sejauh ya ternyata. Masih jauh. Nanti katanya belakang warungnya Mbak Rum loh. Nanti belok belakangnya warungnya Mbak Rum. Cari warung yang baru. Wis ngene iki bolo. Desa blusukan. Belok kiri iki. Tigaan belok kiri. Bener apa ora? Belok kiri. Asri, kampungnya tuh asri temen ya. Jadi masih banyak pepohonan, banyak padi. Tuh kayak gini. Tapi lumayan lah jalannya. Jembatan lontong Mbak Pat itu kok di Pak? Nah, soto. Yang soto. Iya. Mbak Pat itu oh, pekerjaan mau lu. Sampai niki kan yang lorong nggih. Kabeh bilang iki mboten iki. Oh, ini itu lah. Nggih. Dapat sepeda itu. Oh nggih, nggih, nggih. Itu. Nggih, motor Pak. Nggih, nggih. Pergi jalan ya. Loh, Malang, Pak. Oh malah. Nggih, kalah yang ngeplok niki lho. Iki Cek salah meneh. Keliru. Ubet-ubetan pengen mangan lontong legendaris gitu. Kita lanjut temen-temen ya. Balik Kita nih. putar balik kelewat. Sampai muter-muter. Nah, ada lorong sawah di mana ya tadi? Di pedesaan teman-teman. Soalnya ini yang bikin apa video yang dulu itu ndak mau bikinkan map. Jadi ya wis ngene iki, goleki takon medun nek goleki iki balik meneh bolo. Wis ditonton keseruanku golek jajan ning desa-desa temen ya. Soalnya ya unik lah buat saya. Iya Pak, saya takut. Ono wong iki. Ono Pak metu, Pak. Tak tunggu nih sih. Jadi tanglet Pak. Nggih. Lontong Mbah Pat niku pundi? Lontong Mbah Pat dari itu. Oh, medal iki? nggih, Terus saged nggih? saged. Oke, nggih. Nggih, matur suwun Pak. Nggih, sami-sami. Yes. Engko tak gawe map Mbah. Mbah Pat ya. Cek bantu para pedagang. Iki aku ya susah ini iki goleki. Masa wah. Nah, iki ngarep iki ketokke iki cek. Nah, iki mau temen ya. Jalan mlebu gang cilik ini iki. Iki jalan anyar kita urukan anyar iki. Bismillah ora kepetel. Nah. Oh. Ini Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Jalan sawah. Allahu Akbar. Blese banku bola. Allahu Akbar. Aduh. Sini apa? Kayak ngene iki perjuangan ning ngonten. Oh, dikon parkir kono apike ya Allah, Pak.
Awas meliso kok lek pol-pol kan pol. Pak Ahmad Sewu. Oh, madosi warunge anu napa lontonge Mbah Pat. Oh mriku. Ya Allah. Tekan bolo. Sekan. Tekan. Pateni. Terus Nggih. Pak izin parkir nggih, Pak. Monggo. Aromane iku kayu. aroma sangit Pak, anu kayu temen. Pak. Tunggu ndi, Pak? Iki. Oh, teng iki. Mulai kiri jalan. Oh, jenenge jalan. Walah, Berlana. Lalu, Masya Allah. Udah, lo mados sih bingung nurut niki Mbak. Bapak daleme pundi? Lo Malang. Lo nonton jenengan niku lho, damel lontong. Ya, jam berapa kan dengan nonton itu? Nggih. Ajeng kula video nderek damel video, Mbak. Nggih. Oh, kaya ngene iki lho, Bolo. Ah, ngene iki lho. Wah, iya. Damelane ngaten kok jeneng video niku lho. Nggih, boten Nggih, apa-apa. kersane anu, Mbah, tambah viral. Kata sing murugi mriki. Dapat jenengan. Nggih namine Bapak Temi kula. Bapak Temi. Kakung. Iki kula dherek anak. Masih jenengan? Sampun Adik. boten. Adik. Oh, Koncahu bapake mboten nonton. Nggih. masake ngene iki, Bolo. Nggih. Masih pakai kayu Masih bakar. kayu bakar. Mboten anu sayur teng warung napa mendet teng anu teng kebon. Teng kebon niku lho nambok Lah. sak limbo saithik ngoten Oh, mawon. nggih. Jenenge napa niki, Mbah? Terong kalih kates. Terong kalih kates. Nggih. Berarti mendet kates niki. Nggih. Oh, nggih, tak derek kula, tak derek jenengan. Oh, sayurane mundhut teng kebon ki ambak ngeten nggih. Nggih, nek kekilangan mendhet gajane cambak. Hmm. Ngoten lho, Pak. Mawon kok. Oh, alah niki kebon niki ambak nggih. Nggih. Ate jenengan ketok le, Pak. Nggih. Oh, niki mengke damel campuran jangan lodeh nggih. Damel terong wau. Oh, nggih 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 nggih. Sambeli nggih kula Oh, mateng punan. nggih urip nggih enten, betetan enten, nggih klothok nggih sambel. Sama channelnya napa Ibu? Bule Jawa official. Di TV niku. Nggih. Sak manganan regi pinten ngoten niku, Mbah, lontonge, Mbah? Sak porsi gangsal ewu. Gangsal ewu. Nggih, kula niki wong ladeni lari alit, cang sepuh wonten niki lho, Pak. Nek Nggih. kadang jenengan gangsal ewu. Oh. Lari alit nyuwun 2.000 nggih kula sukani. Hmm. Ngoten mungkin nang becane yatra namuk niku, mungkin nang nangis bocah niku ngoten lho. Nggih nggih nggih. Termasuk cang sepuh tumbas 3.000 nggih kula sukani. Sukani. Pokoke nggih mboten nolak dhuwit. Kan 2.000 nggih kula sukani. Nggih disukani 2000. Nggih saknune wong mengke tiyang niku mboten mesti lho, Pak. Nggih. Nggih enten sing kathah yatra kathah, nggih sing mboten ngoten niku lah. Sayur lodeh nggih. Nggih.
teng waduk Prangi viral ta niki punan. Apa niku dalane awan nggih. Sepi terus sing kalih waduke. Ini sono rejo. Nggih nek sono rejo. Yang perangi nembe. Nembe Prangi. Prangi enten praune. Nggih. Ini kok biasa sono rejo nggih. Berarti menune niki namung sayur lodeh mboten wonten goreng-gorengane, Mbak. Mboten nggih namung ngeten iki awet cilik. Awet cilik jenengan sadian. Umur kalih gangsal welas pun sajan ngeten iki. Oh, alah, umur 15 tahun sampai sakniki. Nggih. Betane riyen tenggok, Tenggok niku napa? rinjing, Oh, kula renjing. gendong. Oh. Terus betanane kuali, Pak. Nggih. Kendil. Nek namine riyen kendil. Nggih. Lontong pinten, Mbah? Sak sonten sadian lontong pinten? Tasik srepis. Mboten pinten iji lontong. Tunggal srepis niku. Tunggal serepis. Nggih. Piro ya 100. Telah 100 lontong. Nggih, nggih 50 pokoke sak anune mboten kesel nggih damel kathah. Oh, Mboten lho sak gathuke. sak gathuke. Dewingi nggih kathah. Niki awake kok pun keselen, Pak. Ndamel sak menten niku tok. Nggih. Lontong lodeh Mbah Pat nggih. Nggih. Wonten mulai jam pinten, Mbah? Mantuke nggih mboten mesti, kadang nggih magrib, Nggih. kadang nggih ngisak. Budal nggih sak budale kantos nggih jam setengah gangsal nembe bidal, jam kawan bidal ngoten sak matenge, Pak. Sak matenge nggih. Nggih. Kadang teng griya nggih telat wong yang pados nggih mboten mesti Nggih. lho, Pak. Nggih. Ah, niki ngirisi napa anu Bu? Terong, Pak. Napane Mbak Pat jenengan? Kula adike. Oh, Ade IP. Nggih, adik IP. Oh. Niki ngiris terong. Damel lodeh nggih. Nggih. Ben dinten nggih sadian. Nggih. Pinten. Ben dinten. Suasanane ngene bolo ndek desa iku wis buat para perantauan ini Bikin kangen ya. bikin kangen ya. Bawah greng gitu loh. Bawah gereng-gereng kayak gini ya. Yang tiang niku nek jangane mbae terus wis. Ini ngomong kates kali terong. Namung kates kalih terong Nggih, nggih. pokoke nggih usum terong, nggih kalih tewel, nggih tewel, kuweh nggih kuweh, ngoten niku tok. Oh. Kula mboten nek ngangge gorengan nggih mboten, Pak. Izin kula Lontong gendong sayur. sakniki numpak sepeda ontel, Pak. Oh. Tapi nggih ngapunten numpak sepeda ontel mboten saged sandalan. Oh ngoten. Nggih. Lah sandale ceblok sikile tak sik teng dhuwur iki, Pak. Lah mengke kangge kesel mendeti sandal. Ngoten nggih. Lah samping kontene nggih mengke kedangon mendeti sandal mawon. Ngiris kates. Nah, maten nggih ditangkleti tiyang nggih. Lah sampean nek ditumbasi tiyang griyane saya wonten pripun, Mbak? Mboten purun sandalan. Bikin niku. Nggih, ngapuntene mawon, nggih kula kan medal nek griyane sae kula nggih ngoten. Jualan dari usia 15 tahun, teman-teman. Nggih. Sakniku yuswa pinten, Mbah? Sakniki Pitung doso. Buh. Kong, Pak. Wah, loro nggih. Lahirnya tahun piro? Lahirnya tahun piro? Lah aku ki Luwih. luwale. Lah wong Pak Agung wis Mung kowe nyilih, coba aku ki wong ndek biyen yo mbokku yo ora iki. Anu nganggo ngene-ngene iki yo karo lho, Lek. Golek irung lah kon senayang. Dadi bahan bakare niki nganu nggih kajeng Nggih, kajeng ngaten iki santene ajeng tumbas nggih
Mboten ngetokne Pak, ditumbas kajeng. Nggih percados, Mbah. Ndak wong lontong mawon lho Pak, nek ditumbas kajeng, ditumbas anu. Ngoten niku nggih mboten njugekne Wis lah. ndugekke Nggih, nggih. nggih patus-patus kajeng teng ngoten niku. Atus tong bumbung-bumbungan. Dilokno lah rung tukang ayam. Nek ayam iki wis akeh. Aku jane ya pe anu welut ki lho, tapi urung entuk welut. Ya Gong tak. Nek di crispy sok ben ape. Kula nggih anu Pak, kan kados tiyang sakniki nggih mboten wantun. Pripun, Mbah? Ngoten umpami marut kelapa kenteng mesing ngoten niku nek Mboten wantun. Mboten wantun nek mboten diparutne lare-lare. Nggih kula parut. Parut tangan Mbak. Nggih, lah mengke nek ajeng mboni jangan nggih ngoten. anu Dik. Kan blender mboten wantun. Malang. Kula ulek. Neraitan. Wah, wong aku ki ora dino. Nenek Pemalang kulon. Sepuh kula nek niki Pak. Oh, Tapi sepuh. niki jajah pundi-pundi kula niki roe namung Lah desa baut Kaudon aku niku. tambah 75 kok. Lho, maksudnya kekira Jakarta ro ndi-ndi lek aku kira ro ndi-ndi. Lah lahir kowe 54 kok. Oh lah. Ada kecepit tengah anu lawange rumahku. Ten. Nggih, terus untuk anu tak damele wonten mawon. Oh nawon nek Ora Gak wong ngene carane. ora alon-alon kepiyene. Buke tak kandhani suwi ditenteni. Nggih, kula pengen ngicipi lontonge Mak Pat niki lho. Nggih. jam dadose mengke jam 4 tok. Mboten napa-napa. Wis diiris iki gak. Belum kok disoteng. Wis sekai das puter. Nggih walah, Bu. Pokoknya nek wis teko Bojonegoro boleh diampiri ya, di Larisi ya. Nanti tak buatkan Google Map jadi kalian tidak muter-muter kayak saya tadi. Saya tadi itu muter-muter turun tanya, ndak ketemu-ketemu. Gak ketemu Mbak Pat. Nggih akhirnya panggih niki wau. Dan iki wau saged panggih pripun, Pak? Nggih tanglet-tanglet kula pun kelewat tebih niki wau. Muter balik wale. Manda tanglet dereng masih mriko. Sojo mesti mriko. Malang. Malang Surabaya. Iya sisan. Iya lek. Diparingi napa Mbak niku wau? Sarem. Ya. Sane mboten mendut, dose anu benjing tase. Mboten momot ngoten lho, Bu. Oh nggih nggih nggih. Lho, terong kok bareng tetes to? Iya, wong terong. Ngono. Mboten nganu. Mboten apa, Bu? Sore napa, Pak? Beli Jawa official. Apa nurun? Kok didelok kok. Oh ngono. Nggak makmun. Kok didelok wong aku kok didelok wong-wong apa? Apa ora genok penyapu, Cek. Musola Agung niku pundi? Musola Agung. Musola Agung niku warunge mbok Srigawan niku pundi? Bu Denggawan niku rak anu Pak. Bu, Sampun. ampun. Dicuci nggih. Nggih lah. Oh, diparingi garam niku kersane mboten momot. Kesane mboten momot. Hmm. Niki ndek sonten niku jangane tasik saithik, Bu. Nggih. Kula badhe pidal Jawa, ten guduk lajring. Nggih. Terus diudak-udak mboten momot ngoten lho, Bu.
Ngantos bening nggih, Mbah nggih. Nggih. Nang ngertos genuk. Mboten. Mbok niku udah toyo. Oh, toya. Nggih, monggo. Berarti jeneng libur, Mbah nggih. Kan? Jenengan jeneng libur berarti. Nggih, lanjing. Dadamel. Gantokan Ibu setahun pindah mengke pripun nek keri. Nggih. Oke. Ya. Ntar ya, Mbah. Mboten nanten sakniki kan jamel-jamel ngoten ndak boros lah, Bu. Niki wong pun aku coban zaman napa-napa anu kok. Kan kados riyen niku nggih mboten purun. Namane Toyone atis. lamine mantoni. Oh, namine diwantoni nggih. Nggih. Sane ngeten iki Pak jenengan kok seneng Kok seneng ngeten iki, Mbak? Damel bumbu lodeh, Mbak. nggih bumbu kene ngeten iki Pak. Nggih, nggih, nggih. Biyen gendong Pak ngeten iki dugi cepu. Gendong mlampah mawon. Mlampah keliling ngoten, Mbak? Nggih. Medal menawi kilen dukur riyen. Mbah. Toyone. Murah men. Jadi mari cilik, Pak. Mobil langsung. Ya. Murah, Pak.
Iki nak entuk. Niki Wong niku napa niku Pak? Iku ora cukup niku rak teng awake dhewe Pak. Nggih. Seneng ora seneng ya teng awake dhewe. Iki niku wae. Pak gak kuat bulet. Mboten kuat buleg, Mbah. Mboten kuat bulet ditutuke. Tutuki mboten napa-napa sing penting mboten pecah. Sing ndamel Cobeke, Mbak. Niku pun ngertos. Kemampuane niku yang masing-masing. Ya ini dulu kurang. Kurang. Nggih to. Kalau aku Eh, waktu Pak ini nggih. Kulino mau. Oh, ngoten lho, Pak. Oh, ngeten. Ini tambah bumbu lodeh, Bang. Nggih, ngoten iki bumbu lodeh, ngoten lho, Pak. Nggih. Oke, iki terus digosok, ngoten kene aku terus jempolnya jangan sampai enggak kesel Pak. Nah, masalahnya banget. Lah nggih kersa to, Mbah. Nek mboten kersa ngantos dugi mriki lho, Mbah. Enggak keselnya ora kamu nyoteng. Dahar itu lho. Oh, dahar nggih dahar, Mbah. Lho nek ateng jalan-jalan ngoten ku Pak, gitu mbak sisi yang ganteng-ganteng ngono. Halo, sampean berjalan nonton wae sing kono kok. Baik wae. Betul bae kok, Mbah. Ulekane niki lho, Mbah, sing darai anu ngangeni, Mbah. Nah, napa lho, Pak? Sedep niki. Bumbu napa namine ngeten iki, Mbah? Bumbu lodeh. Bumbu lodeh. Bumbu jangkep ngoten niku. Nggih, bumbu lembaran. Oh, lembaran nggih. Nggih, sing jangkepan ini. Lodehan ngoten iki. Lodian ngeten iki. Nggih. Nek bumbu lembaran kok anten kayune legi. Oh. Kan apa iku? Bentene teng piku nggih. Nggih. Lah nek iki ora Tunggak, sentur, jahe, kaos, itu lah Pak. Nggih. Enteng duit Bu. Lah sakniki kados zaman bae nggih aduan. Nggih masak eco niku. Nggih nek kula lali sakniki kan tumbas santen ngoten niku lha Bu. Kula nggih mboten nate ngoten niku nggih ngoten niki. Pun kok marut krambil nggih. Oh, ngeten.
cuwepet to, Mbah. Jenengan marut ngoten cuwepet. Ya pripun nek mati nggih apa 3 kaleng niku. Lajeng jeng pesen ajeng mantu nih, Pak. Oh. Dari keluar itu kacang-kacang ding iki, kacang-kacang ding gawe siambak. Oh iya, aku nang putra ini. Sawan. Saya itu. Ini dulu. Jangan kula. Mungkin kada gelas. Tak ikat ya, terus sampai pindah, sampai bis. Kopos tunggal lho, Mbak. Nggih. Ini kelane kan mau saiki tak iki. Omahe sampe ngapi. Ngono iki kagem kabare. Nggih.
kadang Oke. Cari kayu sama. Baik kok penggawaannya kok. Ya ingin nani pulang jemput-jemputan Pak. Nggih. Dirantau lah jenengan 10 lah telepon untuk Pak untuk gajah tepas. Iki kula boleh ngaten iki genine sarang nek kaya genine kayu. Tambah gongso bumbu Mbak Ki. Nggih. Dikira ajeng dipakani, Mbak. Nggih. Boyo miku. Nggih. Sembang betul tidak ada. Jadi ini cantik ini pun Jawa atau Hmm. Nggih, nggih, nggih. saya tetap akan membuat naik ngampun mawon ibu. Wis rawite dhewe pitik wong kawinan yo piye. Iya aku gak wani.
Oh. Ini damel kelane, Mbak. Golek niki jangan lupa makan lontongnya singkat. Oh. Soalnya tanak. Mboten panas to, Mbak? Nggih panas ya geni kok. Geni kok dimak-mak tok iki. Pak iki wis sudah saane sanget. Poso nggih. Kadang boten damel botok. Oh. Ajeng kula damel crispy. Ajeng poso-poso damel crispy. Jenengan misadian, Mbah, poso, Mbah. Nggih sadean nggih. Empun nonton tikang-tikang dinten mulai dodol. Sampai mulai dodol nggih. Nggih. Terus boten dodol sinten Pak? Nggih, nggih, nggih. Nggih sangsal-sale ngoten. Nggih. Eh, Buket, Mbah. Apa nih, Mbah? Brambang. Oh, brambang goreng. Goreng. Pun. Boten. Mboten ate dudu peken marai. Nggih. Kayak karo salak plastik, saloke terus netelas bisa.
Ini seger bah. Jarang kan tapi langsung nek bensin. Mangke mawon. Oke. Oh. Ingin ku badhe budal, Pak. Hmm. Mun kantun nulung sepeda kok silang. Udan. Jawa. Udah. Betul. Sios lah dipakno. Udan sios dodol. Setunggal pinten ngeten iki, Mbak? Niki nek kalih jangan. Nggih. Kalih gangsal ewu. Kalih gangsal ewu. Nggih. Dan nek lontong tos tunggal kalih ewu. Bapak selesai man. Bapak selesai man lho. Bu. Tanpa. Dan iki jarane keng diris Ibu. Ki dikenekke lho. Mboten panas ngeten to, Mbak? Wis nyobion jenengan Pak. Mbak mboten wonten kula. Wong nembe dintas kok. Masya Allah. Jabuk lontong pinten atus nggih ngeten ae, Pak. Oh, ngoten nggih. Nggih. Dari oyong niku tiyang pesen-pesen ngenten sampai telas gangsal atus, Pak. Lontong ngeten iki kula entas kopi, entas malih. Damel malih. Ampuh tangane tenan. Betul panas ya, Pak. Lah nggih, padahal nembe diangkat lho niki. Kula cerita Betul ngapal. betul toyo ngoten. Betul. Kula mboten seneng kali itu lho. Nek riyoyo nambah 500 600 rotong. Ngeten iki? Nggih. Masyaallah. Tangane lho atur-atur Bu. Langsung payu teng griya, Mbak nggih. Nggih. Langganan Bu Nggih. Nah niki Pelanggan lama. pelanggan lama. Niki dugi mriko nggih dangu, parani teng griya mawon nggih Bu. Jangan 5 ribuan. Nggih, terus enggak tambahi. Enggak ganti kalau 10.000. Ganti ini sinetron. Sama ganti ya. Terus rupane kalau jenenge betul kalau nduk ngono tok ya tuh.
Oh niki titipan Bu. Kalian ngoten. Wis derek-derek. Sami seneng nggih. Sekalian. Itu terus mulai nang keranduan. Ngagem bentuk gedhong. Dan iki tumbas nggih Bang ngeten iki. Tumbas rone. Tumbas. Tumbas Kansal Sewu. Kali desa. Nggih. Nggih damel lontong mawon nggih. Nggih. Yang Nak lebaran kupat nggih. Mboten mulai royaken. Royaken. Kami pesen lontong malam gede niku pun sampe pesen iki. Tapi nek kula kan ngoten mboten sanggup Bu. Soale mbake sepeda ontel. Pakan nuruti. Nggih. Setunggalnya pinten Mbah lontongnya? Nek kali nek royo kali 1000 setunggal. Nggih. Nah nek ngaten iki sedang sawako tok. Nggih. Kadang ya kamu pesen Bu lontong. Nggih. Lontong ayam. Nggih. Lontongnya dari itu. Ajeng damel lontong iku, Mbak. Kami itu. Pencuk. Oh, damel pencuk. Nggih nek sajan kalau bapak ngeten Oh, Pak. nggih. Ngeten. Oh. Oh nggih. Oh pencuk niku nggih. Pencuk. Terus ngeten niki sak porsi gangsal ewu. Gangsal ewu. Nggih. Terus niki ngeten Pak. Oh mboten oh niku ngagem sedoke. Niku. Nggih. Bakso dibuak ngoten nggih. Nggih. Ah, nggih. Cocok niki. Jangan nggih kula anu nggih kan ngeten nih Pak. Nggih. Wong ngeten mawon nggih kangen. Walah. Tahu yang tugas teng griya niki. Nggih. Pamene pripun Bu? Jangan piyambak nek damel pincuk nggih Mbah. Nggih. Nggih. Oh, nggih. Yayang. Ya. Itu setunggal niki berarti. Sampeyan pinten, Mbak? Niki sak. Bukan gansal. Gangsal. Iya, ini pulang sih kalau bukan. Ini bejene apa ya rene pas jam terus. Sinten? Ibu kok. Bejene apa anak Mbak sing nang kulon iki lho. Oh, anu Mbak Pita. Ya. Sebang gansal 12.000. Iya. Gangsal 12.000 niku angsal pinten, Mbah lontongnya, Mbah? Salah
Dapat 6. Satu porsi lontong 2. Besok-besok Ya nggih. aku besok-besok. Kan. Doa sehat. Durake. Aku cuma gini gak dodol anak-anak kebangsaan dodol ora. Aku urung bacaan, Bu. Enjing-enjing nembean. Anakku pas manto aku mau. Cepet. Ya cepet. Ini Medal, bukan bisa medal teng pundi ngono. Orang ngomong sokok dhisik, di sokok aja. Wah, sampai mobil. Jajan. Lek motor apa nih? Rewel. Itu lontongnya jadi. Enggak. Satu, dua, itu dulu. Oh, anak gendongan kok. Bahasa Indonesia, bahasa Indonesia. Ini kok tak kasih lontong satu ya? bonus we. Wah, aduh bener. Emang kan bapak iso ben. Kamu ora kene. Yes. Channel tak iso. Kalau berapa, Mbak? 15 ya 35. Oh, no, diparingi tataan ngoten nggih. Iya. Mau saged diiris ngeten iki, Mbak. Iki sesek gebuk, Oh, tasik gembuk. sesek. Kalau nggih lomot. Lomot nggih. Kan lomot. Cara mulai sini rambut saitik lah, Pak. Nggih. Bukan kata. Siapan. Oh, teng mriki. Nggih. Niku napa nih, Mbah? Itu jangan. Sayur. Nggih. Marahnya kulinarnya jangan.
Simbah. Lontong napa niki? sayur lodeh. Lontong sayur lodeh. Oh niki, oh dijagrake riyen. Ambles mboten? Iki dibungkus apa dipincuk? Pincuk, Mbah. Tak maem mriki, Mbah. Oh, dipincuk godhong gedang, teman ya. Pinten ngoten niku, Mbah? Tak porsi gangsal 1.000. Gangsal 1000. Oh. Kelilingan ngeten iki. Nggih. Kali Mbah sinten iki? Niki Mbah Patemi. Lontonge nggih tasik panas nggih ngaten niki. Oh, nggih. Nembe mateng nggih. Nggih. Iki sing pun adem nggih. Oh, sae. pun adem. Oh, ngaten sing pun adem. Nggih. Ampun kata-kata, Mbah, wargen nggih. Nggih. Wale damelke wale, Mbah. Nggih. Oh, niki napa niki? Sayure. Oh, niki sayure. Nggih. Sayur napa, Mbah? Sayur kates kalih terong. Kates kalih terong. Nggih. Terus nonton lawae lho, Pak. Lho, ngeten mawon. Nggih, namung ngaten. Mboten napa-napa. Jenengan kersa. Kersa, Mbah. Mboten kersa niku lho. Sama kadah lho, pesen kita sendok. Lho, sendoke. Ngaten iki. Oh, ngeten. Oh, ngeten saged. Oh, nggih, Mbah. Damelke wale, Mbah. Nggih. Ngeten mulai jam pinten jenengan keliling, Mbah? Nggih, mboten mesti. Mboten mesti, nggih. Jam setengah sekawan. Setengah sekawan. Nggih, sak matenge ngaten iki lho, Pak. Oh, sak matenge nggih. Nggih. Sak tesih panas ngaten iki lontong. Jenengan iki dret teng pundi mawon iki? Iki ngoken. Ngoken. Nggih. Dilarisi bolo nek ketemu mbae bolo ya. Nah, Mbah, pat nggih. Iki sampun adem. Oh, koyok zaman perajaan bolo. Cek nganggo napa niku? Suru, Mbah nggih. Nggih, suruh. Terus tasik kayu. Oh. Kathok. Oh, dicepeti ngoten nggih. Bener, Pak. Ndamel bae. Nggih. Jenengan anu petanane helm, Mbah. Nggih, helm kawak. Helm kawak. Para sing ngangge helm sakniki montore, Pak. Mboten nunggang. Oh, ngoten. Oh, nampun kata-kata, Mbah, mboten tak bae. Makne gede. Adem suru. Oh, segere. Terus dinaosok seger. Seger niki, Mbah, godhong. Pun salahke mriki riyen, Mbah. Damelke walih, Mbah. Ambune aromane seger ngene. Dalam Balawat sepanjang gambar. boten gambar iki, Mbah kula. Lah pripo? Wah, bon, Mbah. Pun. Kula tambahi. Mboten Bon, sen. bon cekap, Mbah.
Suruh iku lho saiki. Tapi pun wong buta sendok mboten buta banyu. Saya nopo. Nggih. Langsung buta lah. Ngeten langsung bucal. Nah, sekawan pinten Mbak regine, Mbak? Ping 4 kali doso nggih. Nggih, tetep. Amet sewu. Niki pun kagem bae, sedanten. Nggih, pun. Terima kasih nggih, Pak. Nggih. Terima kasih Bapak paring segala sehat. Amin. Ini Amin. usahane. Amin, pun. Nggih, jenengan nggih sehat nggih, Bang? Amin. Asal penjengane Pak kali buke. Amin. Ini sehat. Atas lagi sehat nggih. Melanjutkan jualan lagi deh. Baik. Ketok bolok. Runuk bolok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya teman-teman. Kali ini saya ada di pedesaan. Tadi saya muter-muter cari alamatnya itu ke Blaso. Bahasanya apa ya? Kebablasan tersesat lah ya. Tapi enggak akan bikin kecewa karena ini menu yang benar-benar estetik ya. Luar biasa, otentik. Lokasinya ada di Desa Dukuh Sodo, Desa Sidoarjo, Kecamatan Padangan, Bojonegoro. Hidden gem banget temen ya. Menunya sederhana, hanya lontong dan sayur lodeh. Harga juga sama, hanya 5.000 temen ya. Gak sekesuan. Wah, ini tadi udah tak bikinkan map ya buat kalian yang penasaran hidden gem seperti ini. Nah, mapnya itu lontong Mbah Pat ya. Nah, lontong lodeh Mbah Pat. Bismillahirrahmanirrahim. Nggak ngalahkan masakan yang di kota-kota. Sewedepol. Otentik banget. Walaupun menu sederhana, lontongnya itu empuk ya. Ini tadi katanya baru mateng. Modelnya lodeh, terong sama kates ya. The best. Wah, bumbunya opus simple padahal tadi ya, tapi ini luar biasa. Pas ada nasar ya.
Kalau ini bukan hanya enak, hidden gem, otentik ya, Jawa Pol. Walaupun sederhana masakannya tapi istimewa ini. Wajib viral ini ya. Seenak ini ya. Padahal masaknya simple. The best, benar-benar the best. Baru kali ini menemukan masakan desa sederhana tapi rasa bintang 5, istimewa bolo. Buat kalian ya yang penasaran, alamatnya ada di di Desa Sodo, Dukuh Sodo, Desa Sidorejo, Kecamatan Padangan, Kabupaten Bojonegoro. Buka jam 3 sore sampai habis ya, biasanya keliling. Makanya di sini buat kalian yang penasaran, biar mbahnya ini tidak keliling lagi ya, biar jualan di rumah, saya bikinkan map lontong lodeh Mbah Pat ya. Nanti tak sertakan di kolom deskripsi biar kalian tidak bingung, tinggal tutul sudah sampai lokasi. Buat kalian yang selalu setia menemani perjalanan jajan murah saya doakan sehat selalu, diberi kesehatan jasmani rohani, diberi kelancaran rezeki dan diberi kesuksesan tentunya. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.